Oke.
Para pangarsa kakung saputri ingkang dumateng engko wau badhe dumateng Bandan Mansala Putri sepisan keliyun idi pangestu panjenengan sedaya mugi samangke ingkang wonten ing keliling monggo dipun paringi rejeki sepinten kemawon badhe dipun tampi mugi-mugi amal saking panjenengan sedaya saged kangge nglestarekaken kabudayan wonten ing tlatah kabudayan seni, kabudayan Jawi tenunipun monggo seikhlasé panjenengan mawon monggo kangge uri-uri kabudayan terutama ebek Sri Manunggal sejati. Lampara Sutrisno kakung sawetri kula keluarga ageng saking kesenian kuda kepang Sri Manunggal sejati aturaken gunging panuwun khususipun dumateng Bapak ingkang kagungan dalem ingkang sampun maringi kesempatan kula labuh wonten ing mriki lan ugi dumateng panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki mugi-mugi saged kangge lelipur panjenengan sedaya. Ayo, Kang. Mugi-mugi rezeki sawi panjenengan dipun tampi. Senajan ayo sisane sedoyo kakak senajan ayo sisane sedoyo kakak teman-teman sedaya ingkang sampun paringi rezeki pun kangge kula sedaya. Ing kang berdias maneh
Ayo kula aturaken gunging panuwun. Sabdane sang guru kandheken yen manungsa urip ing alam dunya bedane